Oh, ini pas. Iya kan, ini mau podo iki nang. Iya, iya, tapi kan gak rata. Enam iki pas. Iya. Heeh, sing metu kal ngono. Enak dicit, nek di tapi di sertas. Iya, enggak aja. Sedek moga. Kene. Maklum gak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana nih channel tuh di Jerman? Oke lur, ini ceritanya aku ngantani kancaku. Ya arepe nenggone ngalase digawe jagung. Kok karo dikon benengno mesin jahit bapa. Wis piye keserane deler tangan ini kancaku sih. Iki ape tak sepilo bayaran ngaji podo lho. Nama panggilan master ya? Hah? Mari master ah? Miyang? Apa miyang? Wis apa ngene nan bae ya? Ayo. Teko iki cae, ten-ten iki. Hal si kata master. Hari ini enggak. Ini mampir tuku bensin di selorong kok mudah kentean tambah macet no dalan tengah las go. Panen jagung kami lu duwe nang panen. Iki yo master master yo. Jare nek karot jare Usman barang gek nandur. Jagungnya kan enggak rapal wah arbay arbay tok full awas lobo iki delok sawitik dhuwure no kok lho pucuke di atas gak ngerti maklum gak dia ngalas putih kok. No ngisar mana ini kena sekiranya kena ini coklatin om lu putih ini teh lu ngayai ya, gitu gula aku kan iya si enam eh tapi gak roto kan anak sing gede anak sing cilik sing gede pe kan sini awas lombok gasan kami putih pas ke putih ini pasti gini kebakaran wena iya tuh iya tapi oh ini pas iya kan ini mau podo iki nang iya, iya, tapi kan gak rata enam lagi pas iya iya, saya metok kalau mana enak dicit, enak dicit tapi di sertas iya, enggak aja sedek muka ini maklum gak tani ya gak iso lor
Oke oleh si Ciki buat sama nake. Gue lagi sing tuh karo tomer kuan. Iya kan iku kan. Kak tau tani, kak ngerti lur tuwa dadi ya di. Oh, pelek ngono. Heeh. Tuwa. Maklum ja gak tau tani. Kayak sak deret kan ya padha kabeh. Wis delok isik bae lho wong. Alah sik kanca kulur gak duwe gak milu tak gak duwe. Panen. Maklum gak tau tani. Berbe dedek ngene iki dadi yo. Mek jagunge laren. Kontenan yo. Masher mania, gak sido masher, ae masher jagung. Muda iki kebakaran ora enak iki nglegi biasa ngono. Melu nandur melu panen ya iki lho. Panen. Tas metek iki lho wedi biasa. Sedisu yo mangan. Ondong cang otong-otong ih bakul jagung anyaran. Yo. Yo, yo mek tekan barang. Yo. Kalau pucung ini degane kan sama Dik. Sama ngono. Hah? Ontel mulai lur wis mare oleh jagung sak bakaran. Iki be gatele laukur. Gatele kuatel. Duh, nang awakmu. Itu mengi lor, engko gebakar ae bocil-bocil. Oke lor, iki lanjutane video mau iki arep bakaran iki jagunge. Bocile jare kabeh seneng mangane gak akeh iku engko. Tiga mulai aja tiga gibal nyonyai. Eh siapa gue lek batu aja terus gue naik sawah tanek goro. Bela elor kesiruan nih. Oke lor ini batu es gak ada batu es. Panas kentang-kentang. Iki bakarane nek gone tambak lur karo bocil-bocil iki jagung wis tak gawa iki. Iki menuju gubuk e lur kan adem. Kan awane panas kentang-kentang ini. Dadi bakarane nek gone gubuk.
gagal lur, gak sito bakaran nggone tambak wis tak wadahi. Iki arep golek nggon maneh nek nggone gor mantren tapi ya mergo iki ana swara ngaji kopi rek dan. Oke lur, iki wis mari jiko tripod. Iki langsung meluncur nggone mantren. Wis engko langsung tak sepilo nek nggone bebur. Kesuwen. Oke lor, guys, nyampe lor nego nih kene be. Kene gor mantra nih lor, wadem mes konek kene be. Mantap kan bakaran nih kene. Mate wadem. Apa kembungan lah. Wes. Oke lur, ri barange kayak gini. Bakar nek isor kene. Isor kene pe adem. Ki nyiapno. Ki jagunge. Wes, ki bakar. Song nek. Kene we. Nah, matiin teklisnya tinggal ini. Kenapa? Pasangan tripod, pasangan tripod. Kayak terus. Oke, lori prosesnya agak nong. Wah, proses ngak nong itu. Nang buka ini. Enak juga lor. Oh, enak juga lor. Pasti juga lor. Tapi juga lor. Jagung lor. Oke.
tak buka. Ini kan Islam. Bocil le. Geni ne sik makan, Lur. Dadi ngene. Ana ilir ketuwen dadi lur. Mulet. Jago ngene. Aduh panas. Walian. Tarik telur lur. Isi es mateng sedeng. Nah, isi es mateng. Iku merantah juga dari kebakaran. Wis wis wis. Mati ron. Wis. Di mati. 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 Oke lur. Iki wis mateng. Iki wayahe ngan boxing piye rasane aja yo mek stop stop. Lho, asik sing buka. Iki kan isine protolan. Oke. Oke. Tapi lha wagi lur kita ngundang. Bogang.
Di sini mek 7 apa kira? Oh, enak. Lalu pagi lor mergosa kita semutik mantap kita semudong ini rasanya fresh kok umpuk ya? Iya gak umpuk ini ngenep ini bengi kok ini kok mbak yang barang agak enak ya tapi gue suwi tapi seneng kok no? Ini lagi lebih oke lor, ini wis mari wis entek bojile longok-longok iki tak sepi lho. Cari janggele. Bojile yo tuku jajan, cari bo jajan apa iki? Apa nih ya? Dep. Oke lor. Sampai sakmene video keseruan bakar jagung. Iki mau ket isu jakan jaku juko negone bluri terus mulai jumatan mar jumatan dolek gon negone tambah ternyata ono ngaji kopi rek dadi ngowaler ini negone ger bakar mek piro iki 8 mbok piro bojile jare kapate seneng tapi kok yo entek jange barang sak kurang tuwa lur sak akeh sing bogang-bogang gak kerep dadi yo gak wareg. Wes sampe-sampe ne wo aja lari di subscribe channel YouTube Beauty Jerman. Di like, di komen lur, ditunggu video keseruan liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.